ndasku sik ora ndasku. Ndas iki kene ndas kok ngak ngisor. Bocah enek sik prawan lakune yo rapet yo Pak Nek. Lah iya. Beto karo aku. Gue mlaku iki prawan iki sik tetep anteng ora kepiye-kepiye. Ya. Gur meneng wae lah kowe iki mlaku sik. Napa nek mbase? Lambu aku iki carane iki apa nemplekno to gek ana angine kok kakek ngkuwi. Mergo kepeko ombo ombo. Jamur tupo kok dawa dawa. Ademe rondo ora sepiro. Ademe walu yo jebol ke kloso. Ora kok adem iso jebolke kloso iki. Lah biasane sok karuk kuwi. Karuk. Awan-awan emasang kenalpot. Nyokot debu oleh sing alot. Angakune prawan kok bokonge wis morot. Kuwi tandane bau tewe cepot. Korat karet gorengan kopi gapet cilik nggonggeret jaran amit amit prawan saiki ati ciwit njerit ati geret mapan awan awan. Thank you.
Iya. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Iya. Ki mau le latihan sesore. Iya, alhamdulillah hasil ya, Mas. Ya, berhasil. Nair bajing loncat we. Apa kanca-kancane adewe kuwi nang ngene. Iya. Neng iki mau ana pamundutan saka ana permintaan saka warga ing kene. Iya. Mau uga wis di latih nalikane sore mau nalikane JR utawa gladi resik. Iya. Mulane ngono to. Heeh. Kae kepiye kae? Kae iki kon sing ngarep iki kon lungguh. Wah, ngono. Heeh. Sing arep kon lungguh. Iya. Iya, heeh. Sak durunge awake dhewe atur kula nuwune ning kene. Ya uluk salam ya ana ngersane para warga ya. Iki nek basa Sundane iki nek kula nuwun iki basa Jawa. Heeh, nek basa Sundane sampurasun. Ya, kula nuwun. Nderek Tepang, nderek Gladiwano, pokoknya saya di sini ngaturaken kula nuwun. Basa Indonesiane apa wis sempurna kula nuwun. Permisi ngono lah cara carane. Iya. Ulu salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo, ono kersane ing para warga ing kalurahan. Kalurahan ngendi ya, Ro? Ciketing, Udik. Wo ngono ya. Mengiki awake dhewe wareng sowan ono ing kene. Iya. Ono ing stadion mini Ciketing Udik Bantar Gebang Bekasi kene, Dik. Iya, Mas ya. Acarane ya kuwi Ciketing Udik Kultur Fest. Ya. Iki nampil ke kabeh apa wae potensi seni budaya sing ana ing tlatah kene. Ya, saka Betawi, Sunda kabeh. Ditokne kabeh. Ya, sing saka Jawa ya ditokke. Ya. Ning antarane ora liya ya mbengi iki awake dhewe nimbali awake dhewe sak kanca. Heeh. Supaya ning gelar-gelir nglipur para warga senajan to beda mbok menawa beda karo adat budaya sing biasane kelakon ning kene ning alhamdulillah mbengi iki awake dhewe dipercaya kajibah ana ning kene ngaturke apa kang dadi pamundutane para warga. Wo ngono ya. Kultur fest ki apa? Kultur fest ki ya festival nek cara carane nggone dhewe ngono. Wo ya cara jelas ya festival budaya. Heeh. Kuwi nampilke budaya-budaya dari Betawi, heeh. Terus dari yang dari Sunda ya, terus sing saka Jawa ya awake dhewe iki. Heeh. Dadi nek iki miturut aku lho iki. Ya ora miturut aku, miturut pangandikan sing wis tak tampa saka menjane Mas Nur. Heeh. Mau esuk metuki lawan aku ning transit. Ya. Iki kultur fest iki menyatukan antarane budaya ngendi wae. Ya, dadi ora mung satu belah pihak budaya, ya, tapi budaya dari daerah A disatukan dengan ditampilkan dibawa di daerah B. Heeh. Dadi cara-carane bertukar budaya ngono kae nggon pelajaran IPS ono. Ya. Lah iki mengki kelebune bertukar budaya. Ya, besok iso go ning daerah awake dhewe kono ning Gunung Kidul ya ning Yogyakarta Adiningrat ana pentas seni budaya tradisi saka suku Sunda misalnya saka Betawi uga ngono. Heeh. Kuwi sing jeneng bertukar budaya kuwi melestarikan budaya asli Indonesia. Heeh. Dadi sing maune urung ngerti dadi ngerti, sing maune urung krungu dadi krungu. Ya, mulane bengi awake dhewe kajibah ning kene iki ngenalke wayang kulit ngersane kabeh para warga masyarakat ing kalurahan Ciketing Udik kene. Ya, awake dhewe ngenalke iki jeneng sing jenenge wayang kulit iki ngene iki. Ya, mergo aku krungu, mergo nek pangandikan sing tak tampa ning wilayah kene iki laladan kene iki lagi wae pisan iki nanggap ringgit purwa. Ya, ya mulane awake dhewe ngaturke panuwun sartane melu mangayu bagyo mergo wis kelakon nganakake Ciketing Udik Kultur Fest. Iki awake dhewe wajib ngaturke panuwun ya mergo awake dhewe iki seniman ya awake dhewe iki pelaku budaya ya
awake dhewe pelaku seniman sing wis ditulung karo pecinta budaya ya karo pahlawan budaya sing ora liya ya kejaba ya mung warga ing ceketing di kultur fes iki ya lah nek ora mergo songkole apa kepengin sartane songkole senenge karo budaya saka liya daerah ki ora mungkin nganakke ngene iki ya kejaba saka kuwi sedulur-sedulur awak dhewe saka Gunung Kidul sing mapan ana ing Bekasi ana ing Bantar Gebang iki ya akeh yo ngono ya mau wis ketemu karo Pak Ketua Panitia delalae Pak Ketua Panitiane we saka daleme asline ngelipar kono bengkol kono ya mulane aku yo seneng banget ketemu tangga dhewe delalah awake dhewe ditimbali awake dhewe ditimbali ning kene iki ceketing udik iki ya ana ing acara ceketing udik kultur fest ya alhamdulillah Mas ya mula awake dhewe sepisan ngaturke panuwun ana ngersane Gusti wonten kabeh lancar gangsar para anakan suwiji apa ya ngono Mas ya uga ngaturke panuwun ngersane Bapak Ketua Panitia menyang Pak Bapak Sarwidi Bapak Sekretaris Bapak Suryono Bapak Bendahara Bapak Suranto uga atur panuwun dhateng Bapak Lurah Bapak Usep Sudarmo Wijoyo Bapak LPM Bapak Salim Ketua LPM Bapak Salim Samsudin SE ya BKM Bapak Nawawi ya Ketua Forum RW menjarmu Bapak Suro ya Bapak Kapolsek menjarmu Bapak Aibda Kasim ya Bimas Pol menjarmu Bapak Indro ya Bapak Babinsa go Bapak Yogi menjarmu Bapak Sarwono ya kalian Pak Tri ya lajeng poro RW setunggal dumugi RW Songo ya ugi poro RT Ceketing Udik ya matur sembah nuwun sangat mugi-mugi leksananipun lekasipun adicara Ceketing Udik Kultur Fest ini saged ndadekke serono rukun poro warga amin ya rukune poro warga bersatu dadi siji manunggal tetunggalan orang-orang alangan sewiji apa bandol ngelompol ayo mayem toto titilan tentrem ya amin ya mergo gegayuhane para LPM iki ya mung kepengin sing jumbuh karo lakone bengi iki ya kuwi Semar bangun kayangan ya kuwi sing kepengin dibangun moral lan jiwane para warga masyarakat ya ngono ya ndelalah mawaku kurungu mau ngentikane lagi sadar lagi ngerti nek jebule logo utawa simbol ana ing sak nduring kantor LPM kuwi logo Kiai Semar. Wo ngono ya, mulo iki pas banget. Ora digawe-gawe, lan ora disengaja, ora dikonsep, ya ndelalahe ngepasi. Ya tidak ada yang kebetulan, ya. Iki mau wis dionekke bajing loncat. Iya, Mas, ya. Terus iki mau ya ana panyuwunan ana request saka warga ngene, ya. Ya kuwi lagu wajib jali-jali, ya. Karo es lilin. Oh ya ngono ya. Ya, ayo Mas diwiwiti ya. Ki Mas dilatih sesore. Muga-muga berhasil ya. Monggo Mas. Lagunya enak.
Ya sak iso-iso wis diaturke. Iya. Mergo iki lagu arang-arang ngrungokke. Iya. Mulane kuwi, ndelalae yo cocok karo gamelan ki cocok. Iya. Jan yo pancen iso. Iya. Sijine sing dibukani Bunang. Iya, aku arep ngetes konsentrasine pembunang. Iya. Kowe kan mau wis sore wis turu bae kok. Iya. Ayo. Mas Oki. Bunang buka-buka ni Bunang. Latihane gur ping pisan ya teko dadi ya to. Wektune mepet mau nggo latihan. Iya ning alhamdulillah iso iki. Iki mau lagu khas daerah kene ya daerah Sunda kene iso dipinangkani ya sak kamat-kamat ya Mas ya Dik. Iya. Iki awake dhewe sapa-sapa siki kanggo kabeh.
wae pemirsa YouTube. Halo. Ten pundi mawon sugeng rawuh, sugeng rawuh, sugeng legah, sugeng midhangetaken, sugeng mriksani. Iya. Aku yo ngaturke sugeng midhangetke kanggo sapa-sapa kanggo keluarga besar Man Satu Gunung Kidul. Iya, kabeh wae. Iya. Ya ya sing yang tertib. Nah, kalau yang depan berdiri, yang belakang pengen lihat. Jadi kalau yang depan berdiri, yang belakang enggak kelihatan kalau mau lihat. Iya. Panjen kudu ngono. Tertib. Dalam berpenonton kuwi kudu. Iya, iya. Aja ngasi ngedangi. Iya. Nek cara ngene dhewe kono nek ngarep sing arep ngadeg ngono kuwi saka mburi do dibandemi. Iya. Kene ya ngono kok Mas Ayo. Lah ya, heeh. Mulane ah. Iki ngaturke bintang tamu. Ya Mbah Waloyo karo Mbok Disuhin. Ya mau wis rawuh ya. Sepote apa? Sepote ya sing gayang-gayang wae. Ya. Srepek ya. Metaraman yo. Selamat bae to. Yo selamat bae karo aku srepek. Ayo Mas Rani.
Pedel, pedel ora enggak? Pedel ora. Ndrasku sik ora ndrasku. Ndas ki kene ndas kok ora ngisor. Aja pol sakno bojoku nek pol. Terus tak delano dan jan. Terangane kendange pirang-pirang, Pak. Wae kendange digowo sapa-sapa. Yo, nyawane garis separo. Aku mbok umani opo iki menggowane? Lah wis tuwa ora uman opo-opo. Nek dhek sik enom ngono akhir ora apa-apa, wis tuwa ya wis ora nang gunane wis ngene. Wis ora apa-apa. Sing penting gotrone isih. Aku ndek bojoku mung tak kanggo ngukur geger. Sapa-sapa dulu. Kowe sing nyapa sing suara okay. Mesti apik. Nah, aku biyen biasane pernah di Jawa Barat juga. Iya. Aku kursok mengucapkan punten. Josh. Piye-piye jawabane? Punten. Josh. Wah. Kono. Jakarta. Aku wis tau ning Sunda. Sunda ya ora apa-apa Jakarta ya ning sing basa. Oh, coba. Basa sing ana apa jenenge? Anu iku nek Jogja iki beda. Kepiye? Ana wong cah nom-nom lungguh nggo basa Jakarta kae karepe mono terangane. Aku lewat ngono. Ngapain Mbah? Terus aku Senin legi le aku ya ngono. itu bukan ngapain. Ngapain Mbah? Ngapain lo? Bahasa gaulnya seperti itu. Krungoku ngapain? Ngapain lo? Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha Damang? Nek jamang nek cara ngene dhewe iki dong. Mudeng. Paham nek cara ngene dhewe. Iki akeh sing piyayi saka Gunung Kidul. Gunung Kidul, Yogyakarta, Hadiningrat. Nggih. Nek Gunung Kidul ya tepat. Gunung Kidul wanah. Wah. Pamit. Titenane wong Gunung Kidul ki arep golek sing coklat kuwi angel mesti ireng. Tapi sehat-sehat to, Mbak. Ya, aku nuwun mau kaya Mas Nur kaya cengoro. Iya. Terus ana Mas Giarto saka Sekarnadat Suwela iki yo ora putih, kok ireng. Ning sing penting guyub ruko. Nggih, ireng kok jare jenengan ki sehat. Ireng malah sehat. Kandhane. Oh, kene wingi yo masuk angin. Lah wong nang rumah sakit kowe diimpus wong lara kuning ora ana diimpus kok lara ireng ya ora enak ngomong. Lah mergo sampeyan gebacut ireng. Nggih. Ana penyare Pak Polisi, okay. Bapak yeah. Babin Kamtipmas, Bapak apa Babin Kamtipmas, Bapak Babinsa. Heeh. Mm-hmm. Pak Polisi sing rawuh ki mbiyen sak asrama karo aku. Asrama apa, Le? Bangkan jenengan. Kono ki asrama polisi, aku asrama yatim piatu. Sampean mau nang kono dikawal piyayi pirang-pirang tak ranu. Wah, artis kok Gunung Kidul. Jebulane ada apa kok ngawal Mbah Waluyo? Soale nek mboten kula kawal biasane ngwatiri, Mbak. Kok colong jupuk to sampean? Oh, aku colong. Gini kok dikawal polisi pirang-pirang e mau? Aku colong jupuk yo nggo nyukupi dapurmu kuwi ra weruh. Ampun. Terangane sampean iso ngragati aku kok ngene iki nek mut slemer to. Ngawer, anu ngawur aku ora. Ya mau anggerane sedulur teko ngono, sawerane juk ngono kuwi to Pak nek sini. Aku ki mampir gone Pak Toyo, Mbah Toyo sing saka Gunung Kidul. Disuguh wedang gulase gedhe iki gulane cilik. Ayo meni wit kok. Ayo kuwi mertandane nek sampean ku rentok ngunjuk gula sing akeh-akeh ngono. Jare wis pabrik. Bojone Pak Toyo ki ya lunga golek pacitan setengah jam kene lha nunggu nganti suwe bareng teko ki apa sing disuguh ki. Bolu mpret. Neng ya neng ya ora apa-apa ya santai ya senenge rahap kok. Iya. Iki sampean tekan kene mau telat ora? Wah, telat aku lha welingmu kuwi sing marah iso aku ora dadi dok. Lha piye ta kok welingku ya wis apik-apik kok meduna Senin ngono kok? Lah iya wingi aku arep jagong nang kono lemu weling, Pak, sesuk medun Senin ya aku. Terus tekan kene iki setu. Lah aku ya paling ngetan meneh aku, wah paling bojoku kon medun Senen aku paling ngetan meneh aku stasiun Senen maksudnya lho ngomong kurang genep kur kon medun Senen aku dunia rak ya wis ngedong sampean ki nek ngendile medun ki wong desa kok aku kurang tau nang stasiun Senen kon medun Senen ya Senen lah tekan kene setu ya paling ngetan meneh aku eh serah apa-apa eh ya tak maklumi paling ngetan nih numpak sepur meneh weh rikosa waku ki jajar wong ngemi bocah kayak kepiye? Lha untung kepiye terus
bocah iku nangis wae terus mbokne muni ngene, "Hayo, niku ora gelem kok tanahke Pakde iki." Aku jos. Jos. Lah kok bareng tekan stasiun Tugu ki bocah iki kelakep gelem to prajik lho. Dadi ki ibuke. Lah barang kok mlengu Senin to Minggu aku saka kono genah nek Senin tekan kene aku. Jejer wong ngemi bocah meneh. Iya. Nasiku kok apik men aku ngono. Wah bocah iki nangis wae lah mbok meniki rak mangan nanti mau ki telu lep nang ngantuk dengklok dengklok ngono. Aku jejer ngandringe arep ngrangkul bocah e ngemi ngono ki kleru ndras kusut. Ge sampean ya gelem. Aku yo mbangane jajan. Lah kok nasibe padha karo aku. Ngopo? Aku ngeterke sampean nang stasiun to. Ada bapak-bapak yang ganteng banget. Bawa apa, Bu? Aku bilang, "Bawa susu." Mau po? Lagi puron mawon ngono ta si bapak kuwi mau. Terus tanya lagi. Lah ibuke gimana, Pak? Lho ibuke tadi udah naik kereta sama anaknya. Oh, berarti sing ngemi anake mau aku mau. Berarti terangane nggih ngene ngeten Mbak Masda. Antara Mbak Cange aku terang sing metu ki Masda. Enten pamundhut-pamundhut kathah sangat makin mujendikani. Iki saka panjenengane Mas Giarto karo panjenengane saka Ngayogyakarta pas Persatuan Yogyakarta atau keluarga Jogja. Oke mundhut lagu sing penting gayeng. Iki mau nyawer sak iki mau Mas Astro juga. Nggih. Asli lho Mbak, oke banget semene iki lho Mbak. Iki waduh tak anu tak bagine sikek. Nggih. Men kon jenengan ngewangi maca ning iki isine tak jejabutane sikek. Nggih. Nek saged isine jenengan rumat mbane ngebot-boti. Hei apa-apa. Iki ra isih perlu biaya sekolah lah sampean gak perlu ngopo ngopo ya ta? Wong tua iki malah ragate saya akeh. Ngopo wong mangane ya mung sithik. Kowe ngerti ra bayi lahirke ora clonoan, ora rokan, ora nganggo apa-apa. Terus di nganggo grita. Wis biaya. Rada gedhe sithik nganggo kathok cekak, wis biaya. Rada gedhe nek sithik nganggo jaket, nganggo hem, wis biaya. Saya tuwa nganggo kacamata, biaya meneh. Tuwek meneh nganggo teken meneh. Biayane saya akeh. Lah ya nek terus engko akhire lagi mati wae kowe biayane kok. Lah iya ta. Nggih monggo Mas Dan. Saya tuwa saya ngrekasane. Wah ya ora. Tua iki malah nomor 1 kanggone wong-wong. Nomor 1. Wis contone. Lah kok iso nomor 1? Contone nggone wong ewuh kae. Wong pidhato wonten ngarsanipun para pini sepuh. Lah iya. Ora nang pidhato wonten ngarsanipun bayi-bayi. Minangka ora ana tua. Ora ana kok mi babal. Nggih, napa niku? Iki sing iki sing tulisane sing tulisane kathah mang beto mriki Mas Dan. Iki iki loro sik iki sik. Nggih. Ha iki sik. Ha iki. Kowe njenengan. Tulisane munggah medun ngene ya. Tulisane munggah medun. Gandreng-gandreng yo. Iya, nah. Ya aku siji wae. Iya. Tak pisae iki yo. Sugeng Dalu. Oh iya. Sugeng Dalu. Aku sare ya kurang Sugeng Dalu iki ta Pak Ni. Sugeng Dalu pamirsa. Kek nyekek pacakno. Mulane nek masang hidup iki sing sithik wae. Wong sinden-sinden kuwi masang hidup iki loro. Lah kowe iki papat kok pasang kabeh. Nitip salam kagem Rencang SMA. Kek wacanen to? Ora usah nyedak-nyedak aku to, aku kuwi kepengin ya Pak. Rada-rada. Aku ki bojomu. Walah ya. Kok masak dicedake kok wedi? Nek enom biyen ambune sik wangi wis tuwa ora. Alah aja ngono kuwi lho. Ambune gur lengo putih. Alah wingi arek piknik ya tak sangoni lho. Ngloni bojo kok kaya ngloni apotek aku ngono. Obat tok ya, Mbah. Heeh, gek diwaca kuwi. Gek diwaca ora dicis. Tenan aku ki ra iso maca. Oh. Apa meneh? Genah brabur kok. Ada baca. Nyombangane kesuwen. Nggih. Aku iki nek nulis biyen aku sekolah ping diajari nulis ora diajari maca. Omong wae isane maca nek nek tindihe ngono wae kok. Perlu ditindhi. Wacane kabeh. Nggih. Nah ngono dagelan kok kon maca. Salam kagem Rencang Semea Muhammad ya Karangmojo. 3 di Jakarta. 1 Ki Demang, 2 Mas Ngatimin, 3 Mas Haryanto, 4 Mas Sri Prihatin, 5 Mas Sudirman, 6 Mbak Wartini dan kawan-kawan. Nyuwun Samping Gunung dari Pak Sukatno dan Eni Susilowati Ciracas. Ya. Terus
Ima tak tak wacane iki. Nggih. Sendi to nggih. Kok ngene. Mbah. Ana kok, Mbah? Ana lah ning kono mau. Nah iki. Nuwun caping gunung. Saking ketua panitia Pak Sarwiji, nyuwun caping gunung sing nembang Pak Sumarlan untuk IKG Korwil Bekasi. Ya iki Pak Sumarlan rawuh ning kene iki. Pak Sumarlan to. Ya. Terus dari Pak Haji Lu kita minta pepeling sawer 300 sing nyanyi Mbak Mega salam untuk seluruh Mas Jaka Lover seluruh Indonesia matur nuwun. Nah iki wis tak sibuk ya. Nggih. Aja nganti kliwatan lho. Ora lah, ora. Nah iki nyuwun langgam jenang kula saking Mas Evan Jakarta. Nggih. Iki tak pisae iki jenang kula iki tembang karemenane almarhum Kiseno. Oh, lah iya. Ngepasi iki tanggal 31 memberi nyewune gawe ulang tahun yang ke 1000 hari. Lu ulang tahun anu lho. Ulang tahun lengen meninggal ki lho. Ya ora ana jenenge 1000 harinya kok dikatakan ulang tahun ki. Ora ana nang ndi-ndi yo kae. Aja nglincipi kowe. Ora ora nglincipi kula niku mengluruskan. Nah. Wis lurus, monggo. Tenane. Ayo, sing dhisik. Sing berdiri. Tak wacane nek iki ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngantos sugeng dalu Mas Da. Sadurunge kula ngaturaken salam budaya lestari budayaku. Kula seneng banget saking ngene bla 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 bla. Nyuwun lali janjine saking Pak, apa yuwu saking kula padha wae. Saking kula Muhammad Sukadiyanto saking Ciputat masih kentit. Mas kentit. Iya. Saking Pak Supriyadi Bantar Gebang. Nyuwun tembang pepeling ya iki ana neh. Salam seni dan budaya, lestari budayaku. Nyuwun kadung tresna dibawani lagu menika kagem Sinuman Bekasi, kusipun rencang-rencang sanggar seni Sekar Budaya kagem Mas Daisum sukses selalu. Amin. Matur nuwun. Saking kula Mas Wardi sanggar Sekar Budaya. Terus ya. Semoga ketemu jenengan mau. Niku Mas Toto suka cuwela ya mundut lagu mau. Oh iya. Napa, Mbak? Nek Roro Jonglang ya diwul kidul gunung. Gunung kidul. Ya sing nang kene iki sing populer sing kuwi. Ternyata mulai sugeng dalu Mas Da nyuwun nangenteni pake bawa yang nembang di Mega dari Pak Arianto toko mebel Dewi Mulyo Candirejo Pringapo Semarang Jateng. Nggih. Dari Pak Sadam Sugianto minta caping gunung kuwi okeh banget iki Mbah sing dalu caping gunung. Okeh banget capinge pokoke iku sak kol. Wong lagu kok sak kol. Nggih sing dhisik. Dari Pak Suranto minta gubuk kasmoro. Dari Pak Suryono minta bajing loncat sudah tadi. Dari Pak Sarwidin ketua panitia nyuwun podang kuning kali lali janjine. Saking Padri Pondok Gede nyuwun sideman tawi gubuk kasmoro utawi sinom kagem Mbah Putri engkang nembe mirsani sareng tendalem kagem Dr. Andri Suparno sekalian Ibu Bopo Sutarjo sekalian ingkang saged berkahi ten TKP mungkin dadosaken terno manah. Amin. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum Mas Kang kula ngadya Depok nyuwun memanikmu kagem sedaya warga pelayan Gunung Kidul ing Bekasi bla bla bla. Nggih. Oh, mboten nenten tulisane bla bla bla. Wonten. Kirim gendhing kagem sederek kula sing mirsani teng Bantar Gebang lagu ini caping gunung sak julat juli ini Mbah Waluyo sing menangani ya sis deman Mbak Mega wah itu oke banget nih ini Mbak caping gunung nih Mbak okay. Monggo Mbah ingkang pun kersakaken panjenengan ya yeah. Saya sidik-sidik salam-salam mugi kagem ingkang nembe nonton bareng wonten ngunut Mas Nardi sak rombongan nah niko Mas Erik terus sapa meneh Basuki dan lain sebagainya sugeng meresani Basuki kicing. lah mau capek kudu jare sing arep bawa Pak ayo. Sumarlan lah iki monggo engko nek Roro Jonggrang jare sing minangkani Pak Sutoyo oh iya heeh wis ngono ya apik heeh monggo capek gunung capek gunung Pak Sumarlan aku kan mau wis tak incer ning kono wis diinceng endra wae iya wah sandangane kaya bagong wah wae kengken angkat wae kengken angkat Pak Sumarlan kono tegese apa kuwi su S pertama S ki sugih sedulur nah. U umum sana M
manembah marang Gusti ngakarya loka. Nggih. Ah. Arepa kaya ngene iki sedulurku. Mulane iki. Heeh, menung wae to kaget dialek. Oh iya iya iya. Heh. R repot banget nek nang sedulur teko wedang tok kowe segotok kowe apa-apa tok kowe. Ah. Aku ki tenan sedulure iki kok ngayal kowe. Man en. Nuwun ngersane Gusti muga-muga rezekine lancar pinaringan panjang yuswa. Amin. Ya ya. Wes kono kono jenengmu Gur Sumarlan kok monggo. Sugeng dalu Pak Sumarlan. Sugeng dalu Mas Yusuf. Pripun kabare? Iki dangu mboten. Alhamdulillah sehat. Heeh. Tapi pokoknya memperhatikan terus Mas okay. Yusuf dalang yeah. Pokoknya selamat sukses untuk Mas Yusuf. Amin. Jatuh wale wis tiri-tiri. Nggih. Iki sesasi 30 wele mayang iso ping 40. Agustus Agustus esok eneng departemen Kementerian Perdagangan. Ya, alhamdulillah. Ketemu meneh mangke ya. Kowe mboten kula kalih niki ten Malaysia. Ora dijak. Oh. Larep opo? Jare dukung gantung. Monggo sampeyan ngundang ga. Anu sapa-sapa sik iki? Apa jenenge iki apa? Nggih, sareng-sareng ning gentosan. Nggih niki wau request saking Bapak Ketua Panitia. Bapak Sarwidi. Beliau sebagai Ketua Panitia dan mantan RW juga. LPM juga. Kemudian berikut musim politik. Musim politik beliau mau nyalon DPR. Alhamdulillah. Mugi-mugi sukses selalu. Sukses selalu dari Partai Amanat Nasional. Oh, mantan okay. Boleh enggak ini ngomong? Oh, boleh saja. Boleh nggih. Boleh nek kebaca to amang ngono monggo. Wis kebaca. Aja sengak to sampean iki. Ya ora yo. Emane yo sik to. Aku ngadeg nang kene iki kok bokongku dijawel Antasena bareng iki. Aja sak rono sakrene to nek dicokot buta tuku iki lho. Apa Pak Sarwidi ditimbali munggah? Lah monggo kersanipun dipunti. Nah, ngoten nggih, heeh. Ugi kangge sederek IKG Korwil Bekasi. Nggih, dan monggo sami-sami nyengkuyung anu sedulur kula niki, Pak Sarwidi saking ngelipar Pengkol Gunung Kidul. Nggih. Ugi teman-teman dari IKG Korcam Ngelipar. Korcam Ngelipar. Aku wis turun jabatan. Napa? Jadi ketua wis diganti Mbak Bening wingi. Oh, mboten napa-napa. Tapi masih jadi pembina. Jos malah pembina ya, Pak. Karang nglipar iki sugih. Nggih. Ora sah suwe-suwe engko ndak ora kebagian sing liya. Ya ayo gak ayo. Heeh. Ayo ayo. Monggo. Ting ting ting. Saben bengi. Sare wayang kona aku tak jagani neng gurine we iya nggo nek kok piye maksudmu nek icul kowe nyegat kono lah iya mlak lek yen mejang mung karo janur aku ne ngudang kaya semono ala geyang geyang ala gandil gandil ini Pak Maran ya orang ngulung ngudang lah kepiye kepiye nah, geyang geyang ini orang cetan oh gandul gandul rasa ngaku wis genah kok dadah gunanya gandul gandul itu gendi kembang wae waton guno
biasa oh berbiasa mbak ya sing nyemangati itu sing tenan ngomong berbiasa luar biasa tiba-tiba aku ngomong orang biasa ini kan biasa bagus orang oh, ya. Ini luar biasa mbak alasan ono bae ayo alasan aku main kepetuk cakil moga pacitan sarwe orang kukuk ngurang ngurang tau kukuk ayo ayo rapopo monggo monggo yang bagian panas-panas ini biasanya gula yang sering panas wah iya pak nih biasa ngono. Luar biasa. Hutan. Sembah, Mbah Waloyo. Ketemu Mbah Waloyo iki. Mbah. Jenengan ngendika nek busuin luar biasa. Nggih. Ngopo ora disekolahke wae? Gak iso. Luar biasa. Mbah rumahane kula niku PO ngono kok. Lah uwe ora PO. Luar biasa tuh punya kelebihan gitu loh. Lah tegese sing wong ngono kae ya kelebihan kayak gitu. Ora iki. Lah nek kula niku ya ora PO. Iki ki ora PO. Eh, po trimo sampean ki bojomu di sekolah kene luar biasa iki. Kuwi ki ngawur wae kok bocahan wong masda. Lah kok ngono ki kepiye coba? Bojoku karo sekolah kene luar biasa. Iku kanca kula turu niku lho. Sampun di tumbah karsi. Wih. Wah, niku kon satu sampean to? Nggih, guru kula riyen niku. Wah, lah nek ngono jenengan ki seneng wong lenang. Eh. Kudune nek wong lanang ki jenenge ki Karsa. Nek wedok Karsi. Lah iki lanang kok Karsi. Aku mau tak aran ngono ya piyane iki. Oh, Karsito. Ora ngono terusane. Nek wedok ya Karsiem. Enggak. Panas hujan aling-aling wow. Aling te sate peniku yang lingan yang omay pencu cemplok oh pencu pencu ini capeng gunung iki minangkane pamurutan sik aja sampeyan kene ya wis jula jali ora kena lunga-lunga jula jali apa jula jali ya wis tak neng kene wis tenan iki mah ampun lenggah wis sik ora kena lunga sak durunge cucul lungo kene mbah Waloyo iku kudu anyar iki neng kene neng kene iki malah senenge lawasan kok oh ya wis oh niko dobo tekek lorek saiki wis ora tekeke wis ora lorek mas aja nyindir bojoku toh Ren ya tak mangi. Bojoku karepo cilik ngene iki biyen tenan kemayune pol iki tatone tekek kene iki marep medun. Ngen ngendi? Kene iki ning anggere seminggu rados tak ungake tekeke marep munggah ngono. Lah ngopo ora besambune apa piye? Mbung. Terus ngarep tak ilange ya ora entuk. Jare men bune ora usah tak ora usah dilangi tak nggo delok-delok. Terus tatone mawar ning kene iki. Iki dudu tato ya Le. Terus iki wite. Iki ayote lho. Dan ngutro iki. Kuwi tato apa borok? Tato cap emping terangane panu. Nggih. Putih-putih. Ana yuyu. Wi. Nang jero blumbang. Jarene tekek ana wowongan. Aku tau duwe bojo ayu ning bola-bali ilang.
Beno bojo ku elek ning pinter golek utangan. Mer. Ngono kuwi lak bojoku dhewe. Lungguh ngebuk karo mangan cadah ketimbang mabuk ayo ngibadah. Monggo dulur sami ndadon mono ngersane Gusti ingkang Maha Kuwasa. Iki warga akeh sing kumpul, ayo bareng ndedonga supaya kabul. Kabeh gedhe cilik ra dirangkul, nek bersatu sang saya pinuju. Nyambut gawe ora kenal barbengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi muyak penjahat karo wong sing padha judi uga berat sing dadi tentara badan sehat kuat manggul senjata rela pisah anak saudara dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa. Apa teman saya tadi lurah ngarah ke rakyat lurus juga terarah karo masyarakat gede cilik arah ramah taman contohnya lurah kini desane kemari. Amin. Apa sing dadi penonton iki teko ra ana sing ngongkon arepe dhewe nek kabeh lak sami mawon monggo sedulur bersatu sedaya mawon sing serenge ngene iki parekan cok nganti rak yo nek mulak ndok angel-angel abad meneh dadi Pak Kiai esok awan sore kudu rajin le mulang ngaji maca sikir tutuk muat nganti sewengi mongko karo ise mikir kepiye nasibe. Oh, Pak Kiai yeah. Nek pamane Mbah Waluyo yo iso son. Godong pendro aku ombo-ombo jamur tupo aku tawa-tawa ademe rondo ora sepiro ademe walu yang jebol ke kloso. Orang kok ademe yang jebol ke kloso lah kan? Biasanya sok karuk karuk awan-awan masang kenal pot nyokot debu oleh sing alot angakune prawan kok bokonge wis morot kuwi tandane baute wis cepot. Korat karet gorengan kopi gapet cilik nggung geret jaran amit amit prawan saiki hati ciwit anjerit hati geret mapan awan awan ono karetan nyileh ondo gombedangi jaran rabi prawan aku meng oleh koretan kan wong rabi rondo kuwi sing wis mijiran. Ayo, gue dek rantai tak parian gue banget deh. Ayo, Nadian Rondo. Oh Nadian Rondo. Oh Nadian, Nadian Dudo. Para derek, para dulur, menikah Dudo, monggo. Iki. Oh apa? Nadian Dudo. Wadon sarto merasa lah
Oh,
sembah. Matur suwun. Matur nuwun. Nggih, pamundutan saking 1, 2, 3 tadi ya. Nggih. Pak Sarwidi terus Pak Sopo, Pak Sopo pokoke ana mau wis di waoske kalih Pak Dalang. Nggih. Nggih, matur nuwun. Monggo dilanjut. Nggih, niki enten meleh. Napa? Nggih, monggo. Palcanen iki, Mbah. Oh ya, kene. Wah, nek iki tulisan murah lah gede-gede banget ngene. Dene yo dadak nyir. Kudune iki mripate piye, Mbak? Sugeng dalu, Mas Da Yusuf. Sugeng dalu. Badhe nyuwun gendreng. Gendreng, gendreng. Munggah gendreng nepok jenengan. Gendreng lagu. Ngapa ninggal katresnan. Saking Bapak Mandor iki, Mandor apa sapa iki? Mandor. Oh, Mandor ngatin. Min. Min. Nggih. Jati pang Gawuling. Oh, nggih, utawung Gawuling ngono kok Jakarta Timur. Kagem Bapak Marsudi, matur sembahan kalian Ibu Tuminem. Nggih. Ingkang nembe mirsani kalian live streaming, matur nuwun. Nggih. Sugeng pirsani wonten dalem. Wonten dusun Buyutan, Gunung Kidul Ngayogyakarta, Hadiningrat Indonesia. Iki wau ya wonten sing lewat WA niki. Nggih. Nyuwun di single-single streaming ini dari Ngunut Lor, Ngunut Playen, Gunung Kidul, padha nobar ini. Gelar proyektor. Kalian nganu Mas Da? Nggih. Niki kedah pun minangkane ora ketan sak pupuh. Nggih. RRGG. Apa? Ora jungrang mung kudu dipinangkane. Oh iya. Saiki diatur iki. Iya iki Pak Toyo ndi Pak Toyo? Toyo pun dipinangkane. Ora jungrang kowe pancen sultan. Ayo. Ayo. Oten nang Gunung Kidul njut cetomen yo. Nggih, Pak Toyo ku suarane wah. Ayo, wah. Monggo, Pak. Nggih, niki mike. Nggih. Niki mike nggih, Mbak. Niki padha-padha Gunung Kidul kok ame cewu nek panjenengane Pak Sutoyo piyayine kuning kok sampean ireng to, Mbah? Iki ning Jakarta wis suwe. Ah, sampean karepe tetaunan ke yo tetep ireng kok. Aku mbiyen ku yo kuning kaya Pak Toyo iki. Lho kok iso balik kok ngono? Lho dek lahir ku rung aneng dokter aneng dukun. Gek. Dukune muni ku nek kepengen anakmu sehat ki pepene ora ketang 5 menit. Nggih, lho mbok ku yo mepe aku tinggal ning alas dina ora dientas aku. Gek ning entas jam piro? Ning entas jam 4 kae mbok ku ning alas. Aduh aku mepe walu yo mulas. Aku kayal-kayal ning latur saut-saut. Sing disaut apa nih? Lambe. Ora ono saiki dadi kewer-kewer. Mula kok mlenyu. Anu, sapa sing ngunekke mlenyune? Udu aku lho, iki lho bocah lho sing ngunekke iki bocah. Dadi nek bocah kok aja kok sengeni, urung udur lho. Urung udur apa? Mpo dereng niki. Ndi? Ndi? Oh, monggo iki. Monggo. Iki suara aku wis koyo ngene ya, Mbah. Wah, mboten apa, sing penting kotang kadrung. Kulo iki bar saking Kalimantan. Kalimantan. Nggih, monggo. Pesen kayu. Oh, mestani pentas. Nggo gawe plinteng. Wah. Ampun ngendika plinteng. Monggo, Kang Mas. Sing damel? Iya. Eh. Muni plinteng karo muni nek alon iki beda artine. Oh, nek pamane pamane kupluk iki nek cepet. Nek alon dadi kupluk. Artine beda. Plinteng iki nek alon dadi ketapel. Nggih. Ini Mas Toto gue, Mas Toto gue. Maturun gak Mas Toto? Monggo Mas Kimpel. Yang dari Cuelo, nih pokoknya sahabat Cuelo gini misalnya okay. Kabeh, gini Dek Rasul teko kabeh, terima kasih. Roro jonggrang pancen kowe ayo tenang. Pas. Ora moka. Aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Coba bendung kowe aja kumalungku. Perang iki Bandung lanange jagat apa iya tante putra ratu
Panggeng Prabu Kamarmaya. Ajut piye to? Aku tuwe Adi Sakti Pandawasa. Iya. Roro Jonggrang Manuta Sun Punduk Karwo. Iya Bandung aku tuwe bebono. Apa iki? Candi Sewu. Jonggrang panyuwun matur. Tenan lho to. Jonggrang pancen kowe ayu tenan. Wah koyo os amokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kala perang. Mula kowe dadi wanita boyongen. Perang iki kanggo kudurung rampung. Bela pati kang Mas Prabu Kupala. Kang seda labuh wong sanagara. Obat-obat kowe wanita kepanas. Orang ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra Ratu Penggeng Prabu Damarmaya. Aku tuwe Aji Sakti Pandawasa. Roro Jonggrang Manuta Sun Punduk Karwo. Iya Bandung Jonggrang panuwunmu tak lalu. Kena lodok. Matur subhanallah. Sampun Kiai. Nggih. Ling undang aja Kiai tok kaya tumbak aku kudutan Kiai. Lah nek lanang yo Kiai nek wedok ki nyai wis bener kok malah disalahke lho. Lah yo nek aku monggo Bayu. Nggih monggo matur suwun Pak Toyo. Salaman riyin. Nggih monggo monggo kalih sing sami kala sehat selalu. Sesuk mampir. Eh tak piyok-piyokne mbok menawa nek mari jodoh. Nek jodoh mari kok mari. Nek ora malah bidur kabeh kowe monggo. Mari jodoh. Sampun mbok anu Mas Da, Mas Da. Ora arep mbok cingak ngono. Iki dipinangkani mbok siji mbok siji Mbah. Nggih. Ha kaya iki ana saka Buya Siandayan iki iki mau sore. Nggih. Mau awan utawa mau sore iki apa suple bakso ning kanca-kanca Sarno Laras kabeh kumanan. Oh juragan bakso. Juragan bakso iki catering iki melayani paket hajatan lengkap, catering, rias, hiburan dan lain-lain, video syuting, pelaminan dan lain sebagainya. Alamate ana Ciketing Udik RT 1 RW 7 Bantar Gebang. Iki nomere 0818-0706-2951 iki. Aslinya Piyayi Ponjok. Yeah. Menika wonten yeah. Wonten awal malih nyun tulung menika Pak. Pak pengen pun Pak. Ulung ageng. Yeah. Saking yeah. Penggemar. Penggemar. Yeah. Nek kakung iki penggemar nek putri penggemar. Nggih. Monggo. Oh, juragan nggih, monggo. Wah, sak bongkok. Iki mau sing pamundutan sukon Pak Haji Lukito iki mau di napa niku? Dipinangkani pepeling. Peling Denok Mega ingkang nyendikane. Iya, ayo maju Denok Mega. Duk, Mega maju kene. Seperti Mas. Seperti kene. Eh ha eh ha eh.
Lah nek sik prawan lakune wae ya rapet ya Pak Nek. Lah iya. Beda karo aku. Gue mlaku iki prawan iki sik tetep anteng ora kebiya-kebiya. Yeah. Gur meneng wae lah kowe iki mlaku sik. Napa nek kembase? Lah mbuh aku bojoku ki apa pit kodrok. Anggur kepleset. Padahal kode. Iki carane iki apa nemplekno to gek ana angine kok kakek. Iki mergo kepleset jane nek ora pleset ya aku ki demes mlaku. Biyen aku ki umur kaya mega dek urung mbok apa-apake ya aku ki sik normal-normal saja. Rusake niki rak sing rusak ya sampean. Untuk aku ya. Ah ngono kok iso muni nek ora tak rusak ya kono gersula. Untuk aku ya modal madil kok gak ya ngono. Nggih niki nggih ngaturaken matur suwun ugi kagem Pak Haji Lukito. Mau mbetok oleh-oleh niki. Nggih. Sing go kanca-kanca sinden iki, Bang. Heeh, iki juga ada buat Masda. Oh iya. Niki roti. Iki nggo Pak Dewaluyo ora ana, no. Pak Dewaluyo kersa? Nek dinae arep nek ora ya ora. Nek kersa tak tak kon tuku dhewe ngono ya. Nek dinae nek guru ora ora aku ngerti nek kowe tuku wong ngono ki ngerti aku. Ana nek wong gunung kok Mbah Waluyo dikeki roti malah gur muntah. Aku kok tuku hamburger ki malah isine gur woh tok tengah ki lambuh iki apa aku. Kae iki dutuwuh kae bangsa sosis daging. Nah. Kok jero nek eling-eling nek nang omah ambetira gur mangani bakwan. Wah, wong aja nyepelekke wong gunung kowe iki. Kene nduk, ayo kene. Iya, diaturke, diaturke panggon karo ngasane Pak Haji Lukito di Mega. Nggih, tiyang nggih, Pak Haji nggih mriki. Oh iya ta. Nggih. Iya, berkahi mriki matur nuwun sanget. Iya. Ya di bawani sike pepele. Ruko bocah nyanyi kok kowe iki. Awi teknisnya membawakan mic yang benar dan betul itu gimana? Ternyata dia itu tangannya raubah lho, Pak nih. Lah iya. Dadi suarane iso lantang. Lantang lho, kowe iki nyekel mic merucut-merucut wae ra. Tangannya teles ya nyekel mic, kaya nyekel setrum. Aja pada seniki sopan aku lewat ngarepe wong nembang yo ngene teng kondak ndarane. Sapa sing akan lungguh? Kateke ana sing ngangon.
iki ya disewa mulane tak lungguhi. Ini ora kon urane. Wis adu. Oh iya, kene boncengan ora nek gejlik. Iki sampean mriki, aku tak sing bonceng. Bojoku ki anggere bonceng ngono ki medhun ki gegerku ngecap. Niki until iki lho, Mbah. Ngecap apa, Mbah? Ngecap apa? Ya, wah, jane iki kabel kok do until malah kaya seleret taun. Medhun Bogor ya, Mas. Medhun Bogor. Medhun Bogor kurs 10.000 kok tekan Bogor. Ayo terus. Ramadan indah deposo papat zakat peng limo ngibadah haji. Rukun Islam sempurna. Ayo, bol, kimpul. Love.
kepengen wis dipinangkani. Matur nuwun ya, Nduk. Sami-sami. Hati-hati. Mau ana pamundutan ninggal katresnan kayak iki ya ana pamundutan meneh. Napa niku? Kubu Kasmoro kanggo Mas Bagong Bacen sesuk neh. Sesuk nek mulih ngati-ati bar kirim joglo sawer 100.000. Oke. Okay. Oh, enten pamundutan anu, Mbah. Napa niku? Ninggal katresnan. Nggih, sendikane monggo. Apa Mbak Niken gelem ora? Mbak Niken? Oh nggih, Mbak Niken kersa monggo. Ayo meneng Mbak Niken. Kathah pamungutan nggih, ya menika nandang dipinangkani ndak ora. Kesuwen monggo. Nggih. Ndak ora kober kabeh dipinangkani. Nggih. Ayo, Pol. Ninggal katresnan minangkani pamungutan. Maca enten titip lagu, kentunan lagu, lawacane riyen nggih. Apa kuwi apa? Dari Ketua Ikatan Keluarga Candirejo menika ngersakake lagunipun Tembang Kangen. Oh nggih. Buat warga Candirejo nggih. Kalian lagu menika spesial kagem Pak Pokat Sulardi sarjana hukum. Nggih. Buat Bapak Wasino ugi, Bapak Asmawan nggih. Nggih. Ugi lagu menika kula kintunaken dateng Penjahit Terbit. Nah, menika Mas Uyet sak keluarga. Oh, mirsani. Oh nggih. Senengane kok bonceng. Bonceng sampean ya ora ndang tekan-tekan nggon. Omong jaluk wae senengi. Menika ingkang pun dirumiyen Mas Da. Tembang Kangen sik wae, Mbak. Tembang Kangen nggih. Transfer to pisan. Sampun. Iya. Tembang Kangen. Masuk kas. Iya. Kas keluarga kula. Oh iya. Ini gue apa lah nek Mbah Wali gue kasbon. Nggak ngeri ulah. Ayo Mbah Kangen. Tembang Kangen Endol Dawes.
dipinangkane. Kabeh wis dipinangkane kare sing urung. Sing weh. Sing wis dipinangkane wis kare sing urung dipinangkane. Lah nggih dereng kabeh. Ngono kok malah ora. Iki menen tinggal katresnan urung dipinangkane, Mbah. Nah, sinten sing nyendikani? Ana Mbak Yago juga. Heeh, Mbak Yoga. Mbak Yoga. Njuk lerang-lerang. Lera kleru ndadak ngijol nih. Ayo Dik Yoga. Ayo sepoyo kanca-kanca. Iya kok arep ngadeg e. Arep ngene. Heh ayo Dik. Yoga. Nggih. Amdina senam iki mesti. Lah ngopo? Sehat terus. Ning ra kuru-kuru niki. Oh, aja dikurokke, Nok. Semen sakmono kuwi malah semlohae. Nek ana sing ngeloki ora sadi. Pripun? Nek wani. Nek ana sing ngeloki ya nek ora ana genti. Ini maju kene, Nok. Mbah Kakung main nang buri wae. Jlier. Aku neng buri bae. Lah ngopo? Engko nek neng sing gogrok aku sing jupuk. Iya. Aku senengane kok ming nadhai gugurukan lho. Eh, lah jeneng nadhai kok. Kene nduk yo ga ya. Linggal katresnan. Iya. Aku lungguh tok ki ademe ra elok-elok mulane aku ngadeg. Lah ngopo? Lah yo kaya sing putri-putri iki kademen beda karo wiyaga-wiyaga ku. Sedakep kabeh. Bedane. Lah nek wong wedoke kademen mesti ngene iki. Lah ngopo kudu sedakep? Ngene. Jadi yeah. Pusate anget dhewe-dhewe. Nek wong lanang mesti kadhem mesti. Lah pusate? Ayo golek ana wis pokoke. Wes aku kan goleki pusat. Ayo wis delan to Kyai Putri kangger kadhem mesti. Dadi pusate ning kono kuwi. Nggih. Ketoke pusate panas iki kene iki. Yo namu nek gelem ngendri caret ngono umup jane. Ayo, ayo Mas langsung. Kimbol. Langsung. Yeah.
Minangkani, Minangkani pamrih. Saya ditagih nae, Mas Da. Apa triwul gunung kidul? Triwul kidul gunung warung dikebruk. Oh iya. Nggih. Ayo cekat kancane cekat triwul kidul anu gunung kidul. Ayo dibukani saron, Bro. Monggo. Ya. Se. Mbok disuhin karo Pak Triwul gunung kidul. Oh iya. Tak pikir sampean lali mas karo aku canggunong gitu ngiling tanggungan nendowo atlata ngayo jasa petan bangno aseng gondang dikeplek alan dewol Ratu lintang opong Ratu kampung Ngebabakan seni kowe ojo maitu Aga selengkon dan wake seng besok Ngibing mak nih, ngibing Singgondang di ekeplek alam diwul Waduh lindang opo Ratu kapur Ratu kapur Ngebabakan seni kopi ojo maidung Wakil sang lekondang Wakil sang mesur Oke Sarindo ku wis saka nggono kidul
awas kejeglur, awas awas kejeglur. Terima kasih, namanya siapa? Oh, Dek Tita. Iya. Matur nuwun. Oh, dari BWS. Grup IPWS, matur nuwun. Iya. Terima kasih. Sampun Pak Nyang nggih, ya. Terima kasih grup IPWS iki wani joget maju. Nggih, monggo. Oh, gitu. Iki arep tak terusi lakone apa syarat terus sampean terusi lakone. Oh, iya, ya lakonnya ya main kecekel bareng sih. Iya, monggo. Iya, matur nuwun Mbah Waluyo. Sami-sami. Nggak tekan goro-goro toh. Kulo ngantos dugi binjang-injang. Oh iya. Ayo deh, terus ke lakonnya. Ayo mas. Iya. Kaya biasanya sih ke. Oh iya. Khususnya laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Baik laruhi Prumden Dalang Sanu Sumantoro. Baik laruhi Sinun Guru Al-Fatihah. Ayo terus ke. Ayo. Kuku sing tupo kang kumalun nenengkan tiasa ngapake kawan ko sagong cacahan. Oh, nanging sangat tangi kipi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyadi. Tan kawuso kula gantung kocapok nalika semanten nata Ndrawati mewah nata ing manduru sang Prabu Baladewa kempal aning madaning alun-alun negari Ngamarta kadherakan sang Raden Setyaki ing satra ing garba ruci nalika semanten kekitrang-kekitrang kaya blayu mbabarane katan redo mawur mangawur awur-awurahan pengarane ngawur